jero hatimu. Buat mamene Salma ya. Isih so kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayang di kekowong mimpi. Iso gawe nyaman rasa minan duweni hatimu. Koyo laki halo testing, halo kangen yang kurang long gitu ya, cek halo ya, hai ke kurang halo sih. Halo kanggo wong kecapi sing gandeng dhewe aja.